Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa khawanihi minal anbiya al mursalin wasyhada wa salihin jamil malaikatil muqarrabin sahabati wa tabi'in tabi'in samana qadrati man sunafa dan kitab nafa'ana Allah bi ulumihim wa karamatihim wa barakatihim wa warihim wa asrarihim wa syari'atihim wa tariqatihim wa ma'rifatihim bi barakati sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa li walidayya amin. Mengaji program Ramadan kitab Wasiatul Mustafa yang kali ini meneruskan Faslun fil wara'. Kemarin faslun fit taubat, faslun fi hifdzil lisan, dan juga faslun fil hayat sudah kita lalui. Sekarang faslun fil wara'. Faslun ay hadza faslun fil wara'i ing dalem nerangaken wara'. Wara' iku ngreksa saking macam-macam haram, bahkan saking perkara subhat iku kudu direksa untuk tidak dilanggar. Faslun ay hada faslun fil wara' ing dalem nerangaken wara'. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Ali hu Ali, ladina ora ana agama iku maujud liman kedue wong la khasyata kang ora wedi sapa man, la khasyata kang ora ana wedi iku maujud lahu kedue man, wala aqlalan ora ana akal iku maujud liman kedue wong la ismata kang ora ana ngreksa iku maujud lahu kedue man, wala imanalan ora ana iman iku maujud liman kedue wong la waro'a kang ora warok, la waro'a kang ora ana warok iku maujud lahu kedue man. Ngono wis. Wala ibadata lan ora ana ibadah iku maujud liman kedue wong la ilma kang ora ana ilmu iku maujud lahu kedue man. Wala mura'ata lan ora ana kaprawiran atau kewibawaan iku maujud liman kedue wong la sedekah kang ora ana sedekah iku maujud lahu kedue man. Wala amanah lan ora ana aman iku maujud liman kedue wong la sirra kang ora bisa nyimpen rahasia, kang ora ana atau ora bisa nyimpen rahasia ku maujud lahu kedue man. Wala taubatan ora ana taubat iku maujud liman kedue wong la taufiqa kang ora ana taufik utawa pitulungan iku maujud lahu kedue man. Wala sakhoalan ora ana loman iku maujud liman kedue wong la khaya kang ora ana isin iku maujud lahu kedue man. Es faslun tentang warok. Warok maknane ngreksa.
Dijelaskan di sini Kanjeng Nabi wasiat kepada Sayyidina Ali, "Hei Ali, la dina liman la khosyata lahu." Padha karo la sholata liman apa? La wudu'a lahu. Padha karo iku. Tidak dianggap salat, ora ana salat iku maujud liman kedue wong la wudu'a kang ora ana wudu iku maujud liman kedue man. Jadi tidak dianggap orang itu punya agama kalau orang itu tidak mempunyai rasa takut. Takut kepada siapa ya? Takut kepada Allah. Jadi orang itu tidak dianggap beragama kalau tidak mempunyai rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena rasa takut itulah yang akan membawa pada orang itu menuju kepada ketakwaan. Karena takwa itu sendiri maknanya kan imtithalul awamirihi wajtinabun nawahihi. Takwa itu adalah menjalankan perintah-perintah Allah dan menjauh atau menjauhi dari larangan-larangan Allah. Orang yang menjalankan perintah Allah karena dia takut kalau tidak mau menjalankan, khawatir mendapatkan murka Allah. Orang itu meninggalkan larangan-larangan Allah karena takut kalau tidak meninggalkan larangan Allah, khawatir mendapatkan murka dari Allah. Nah, maka kalau orang itu beragama, pastinya dia mempunyai rasa takut. Tidak dianggap orang itu beragama kalau tidak mempunyai rasa takut. Wala akla liman la ismatalahu. Wala aklalan ora ana akal iku maujud liman kedue wong la ismata kang ora ana ngreksa iku maujud lahu kedue man. Lah wong dianggap ora duwe akal nek ora iso ngreksa akale. Lah ngreksa akal itu bagaimana? Karena manusia ini diciptakan Allah Ta'ala adalah termasuk makhluk yang paling sempurna dibanding makhluk-makhluk yang lain. Bahkan malaikat kalah kesempurnaannya. Kok begitu? Iya, sebab apa? Sebab Allah menciptakan makhluk yang berupa manusia ini diberikan akal dan juga diberikan hawa nafsu. Sedangkan malaikat hanya diberikan akal oleh Allah Ta'ala tapi tidak mempunyai hawa nafsu. Maka tidak heran kalau malaikat itu selalu taat, tidak pernah maksiat, yang disuruh sujud terus, yang disuruh rukuk terus, yang disuruh membaca tasbih terus. Bahkan yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk besok kalau datang hari kiamat meniup sangkakala trompet, namanya malaikat siapa? Israfil. Nah, mulai dulu diperintahkan sampai sekarang siap-siap. Tapi ini kok jauh takon kon, lu terus sak mangkin ngeten iki pegawaiane malaikat Israfil lan opo? Nah, ana takono jawaben ae. Ya saiki penggaweane malaikat Israfil yang ngriji kita mrete. Cek ora tek yengen cek besok nak wae dina kiamat disebul cek enak. Jadi pokoke Israfil besok nak tekan dina kiamat trompet iki sebulan. Jadi mulai biyen wis ngene tok. Wis siap-siap tok. Nah, besok kalau hari kiamat datang baru ditiup. Nah, itu malaikat. Mengapa begitu taatnya malaikat? Karena malaikat itu hanya punya akal, tidak punya nafsu. Itu. Kalau manusia punya akal, punya nafsu. Nah, yang punya nafsu gak punya akal. Apa? Hayawan. Wedhus itu dikai nafsu tapi gak duwe akal. Anjing itu kasih nafsu tapi gak punya akal. Tapi kenapa? Kalau gak punya akal itu misalnya ada anjing akan disakiti kok dia tuh berlari, berarti kan punya akal, dia kan tidak mau sakit. Nah, yang membuat anjing misalnya kalau kamu ada anjing di depanmu kamu balang mau antem ya kan,
kuwatir mlebune omahmu lho udan-udan kuwatir najis umpamane ya. Masih apen-apen oleh ngantem, diwantem ngene, dia itu pasti lari karena dia itu takut sakit. Itu bukan akal yang menyebabkan, tapi insting namanya ya. Itu bukan karena punya akal, tapi itu adalah insting. Bukan seperti manusia. Nah, kalau manusia itu punya apa itu namanya, diberikan akal dan diberi hawa nafsu, maka kita harus pandai-pandai memelihara apa? Akal. Nah, bagaimana cara memelihara akal? Nah, memelihara akal itu maksudnya kita harus selalu bisa mengalahkan peperangan antara akal dan nafsu. Kapan? Setiap saat. Jadi nafsu itu setiap saat itu berperang terus dengan akal. Kalau akalnya yang menang, maka kita akan ringan untuk melakukan kebaikan. Tapi kalau akalnya yang kalah, nafsunya yang menang, maka kita akan berat untuk melakukan kebaikan, dan justru sebaliknya kita akan mudah untuk berbuat apa? Berbuat kejahatan. Itu. Maka di sini la akla apa Bang? La akla liman la ismatalah. Tidak dianggap punya akal orang yang tidak bisa memelihara akalnya ya. Yang tidak bisa memelihara akalnya. Waroknya mana ini? Dah, kemudian lanjutannya wala imana liman waro'alah. Wala imana lan ora iman, ora ana iman iku maujud liman kedhe wong lawar kang ora ana warok iku maujud lahu kedhe man. Jadi orang itu tidak dianggap iman kepada Allah Subhanahu wa taala kalau tidak punya sifat warok. Warok itu ya bisa apa itu memelihara untuk tidak jatuh perkara-perkara yang haram. Bahkan apalagi haram, subhat saja orang yang punya sifat warok itu tidak mau perkara-perkara yang subhat, apalagi haram. Jadi ini adalah sifat warok ini orang yang bisa memelihara hatinya, orang yang bisa memelihara keimanannya untuk tidak jatuh kepada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala ibadata liman la ilma lahu. Wala ibadatan ora ana ibadah iku maujud liman kudu wong la ilma kang ora ana ilmu iku maujud lahu kudu man. Artinya ibadah itu sia-sia tanpa diilmoni. Jadi ibadah itu sia-sia tanpa ada ilmunya. Orang akan mengerjakan sholat maka harus tahu tata caranya sholat, harus tahu syarat rukunnya sholat, tahu syaratnya sholat, tahu rukunnya sholat, tahu batalnya sholat. Nah, orang yang akan menjalankan sholat tapi tidak tahu ilmunya sholat, maka sia-sia sholatnya itu. Maka di sini wala ibadata liman la ilmalah. Ana wong sholat gak aruh batale sholat. Kadang-kadang sembayang karena ora aruh batale sholat, cokot lawuk diukur. Nah iki gak aruh batale sholat, padahal itu batal jelas sholatnya. Karena apa? Karena obah ping 3 saliyane obahe sholat iku batal. Maka la ibadata liman la ilmalah. Coba carane supaya sembayang iki dicokor lamuk gatel dikukur tapi gak sampai batal lho. Nah, oleh kukur-kukur mau sing dicokor lamuk ning ngene isir kuping ngene celek langsung ngene. Ini gak apa-apa nang ngene. Ini gak apa-apa. Ya. Ini gak apa-apa. Masih sampai getih gak apa-apa. Nek getih metu akeh ya batal lah, Mbah.
najis ya. Nah ngene lho berarti kok ngobahi anggota badan iku batal salat. Lho iku durung. Arek-arek sering tak kandhani, arek-arek sering tak kandhani. Nek wayahe salat subuh terus wayahe doa kunut, imam maca doa kunut iku donga, terus mari donga ora usah diusap-usapno. Kadang-kadang ono sing diusap-usapno ngene. Lha iki batal iki. Kadang-kadang maneh wae donga, lho. Ngene lha iki yo opo? Dikandani balik-balik masyaallah. Kok iki yo apa iki gak ngerti apa nyendablek kok ya. Dadi wayahe donga ngono kadang-kadang padha nyeklekno driji ngene. Lha iki batal salatmu. Karena itu tidak termasuk obahe salat. Harus hati-hati. Kandhane bolak-balik. Ya apa ya iya, sing enake. Jadi kita ibadah itu harus benar-benar tahu ilmunya. Arab haji kudu ilmune haji. Lalu setiap akan menjalankan ibadah haji itu ada latihan manasik. Itu tujuannya apa? Biar tidak keliru ibadah. Kalau tidak diilmoni wala ibadata liman la ilma lahu. Jadi tidak dianggap ibadah orang yang melakukan ibadah tapi tidak diilmoni. Ora ana ilmune. Maka ilmu apapun itu wajib dipelajari. Jangan merasa sudah cukup, jangan merasa sudah benar. Ya, wala imana liman la wara'a lahu wala ibadata liman la ilma lahu wala mura'ata liman la sadaqa lahu. Wala mura'ata lan ora ana sifat keperawiran utawa kewibawaan liman kedue wong la sadaqa kang ora ana sedekah iku maujud lahu kudeman. Nah, kepengin wibawa. Nah, kudu apa? Kudu gelem sedekah. Bab dengan sedekah itu orang kan mempunyai keperawiran, kewibawaan di tengah-tengah masyarakat. Ya. Nah, itu sifat loman kembali lagi. Yang kemarin sudah dijelaskan sahok itu orang yang loman itu pasti akan mendapat kewibawaan, penghormatan walaupun tidak ingin dihormati, walaupun tidak ingin disanjung, tidak ingin dijadikan orang terhormat, tapi keperawiran itu akan datang dengan sendirinya, kewibawaan itu akan datang dengan sendirinya, ada pengaruh. Wala amana liman la sirra lahu, wala aman lan ora on aman iku maujud liman kudu wong la sirra kang ora nutupi rahasia, kang ora bisa nutupi rahasia iku maujud lahu timan. Jadi wong nek kepengin aman kudu bisa nutupi rahasiane. Nah, rahasia itu apa? Rahasia karena semua manusia hidup itu pasti punya rahasia. Yang tatkala apabila rahasia itu terbongkar maka akan membuat orang itu tidak aman hidupnya. Ya. Wala taubata liman la taufiqo. Dan tidak dianggap tobat, tidak ada tobat pada seseorang la taufiqo lahu, yang tidak mendapatkan petunjuk atau pertolongan. Jadi orang yang tidak mendapatkan pertolongan tidak mungkin akan bisa bertaubat. Walaupun dosanya banyak, walaupun kesalahannya banyak, dosanya banyak, kalau belum mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala maka tidak mungkin dia itu akan bertobat. Wala sakha liman la haya'a lahu. Wala sakha lan ora ana loman iku maujud iman kedhe wong la haya'a kang ora ana wirang iku maujud lahu kedhe man. Lah loman iki kembali lagi sakha ini adalah termasuk sifat-sifatnya para aulia. Para kekasih-kekasihnya Allah itu adalah mempunyai sifat sakha. Bahkan sudah pernah saya singgung para wali abdal itu wali yang apa itu namanya, kalau di dalam kitab Tambil Ghafilin itu masuk surga, ya, dimasukkan surga Allah bukan karena sholatnya, bukan karena apa itu namanya puasanya, tapi karena mempunyai hati yang loman. Kemudian sifat loman digandeng dengan sifat haya.
para aulia itu mempunyai sifat haya yang luar biasa. Tapi hayanya, wirangnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kadang-kadang ada seorang aulia itu yang ditutup-tutupi kewaliannya, dirahasiakan kewaliannya sehingga sampai tidak ada orang yang tahu di dalam kehidupannya. Ini ada sebuah cerita. Hanya konangan ketika jadi di Kendal itu ada seorang aulia ilah namanya Mbah Samud. Mbah Samud ini wis sehari-hariannya dia itu di pasar, bajunya compang-camping, rambutnya gimbal, ya seperti orang gila. Tapi itu adalah wali besar. Ketika Kendal akan mendapatkan musibah, dialah yang menangkis, yang berdoa kepada Allah. Enggak jadi. Ketika akan ada musibah yang besar di daerah Kendal itu, maka dialah yang berdoa, yang menangkis, berdoa kepada Allah. Pada suatu saat ada ini ketika waktu Mbah Hamid Pasuruan masih hidup ini, ada orang Kendal yang sowan ke Mbah Hamid Pasuruan. Kemudian setelah tamu orang Kendal itu pamitan ingin pulang ya kepada Mbah Hamid, dadakan Mbah Hamid titip salam. Anu nggih Pak nggih, kula titip salam, mungkin menawi dugi ngriya kula titip salam kula teng anu Mbah Samud. Mbah Samud niku lho, Mbah Samud ingkang teng peken-peken niku to Mbah. Niku napa boten tiyang gila to Mbah niku? Oh, ono ora roh kon niku Mbah Hamud iku kiai wali gede sing iso nangkis musibah balak ana nggone Kendal ya dongane Mbah Samud iku. Wis engko salamku kandha teko Hamid Pasuruan. Iki Mbah matur suwun. Wah, akhire temen. Lah wong sing dititipi salam panjenengan ya wis sering kepethuk nang pasar-pasar. Nah, akhirnya bareng temenan mulih tutuk nggone omah goleki Mbah Samud. Ya ning pasar. Katoke compang-camping, lambene compang-camping, rambutnya gimbal terus. Salam, disalami. Cek jumlah gak tau nyalami Mbah Samud krono teko Mbah Hamid. Langsung assalamualaikum Mbah Samud. Jawab ya bagus. Waalaikumsalam. Ngapunten Mbah, jenengan angsal salam saking anu wong iki ngomong anu Mbah Kiai Samud jenengan angsal salam saking Mbah Kiai Hamid Pasuruan. Aku ora kiai kok, aku ya mboten Mbah, jenengan kiai ageng Mbah, jenengan turin Mbah Hamid. Iki salam saking Mbah Hamid. Ya apa jawabnya? Ora ngajar Hamid itu, ditutu-tutuno wong. Ya Allah, kula mun konangan Gusti, kula nyuwun pejah mawon Gusti, jenengan jabut nyawa kula. Langsung di hadapan orang itu pun langsung dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Mati di hadapan orang yang titipi salam tadi. Jadi memang tidak mau apa? Tidak mau konangan orang lain. Nah itu. Sampai Masya Allah. Lho wong modele kaya ngene iku, ya. Ketoke kaya gak sembahyang, ketoke kaya gak. Lho, tapi salatnya tidak kelihatan kita. Ketoke kaya pakane kaya ngono nang omah, tapi kadang-kadang salate mbuh ning Mekah, mbuh ning Madinah. Lan awakmu nek ana kancamu gak Jumatan barang. Aja direken. Aja dianggap iku kudu kusnudon ngono. Mungkin Jumatan ini Madinah. Ngono, apa nek Mekah ya. Lha ngono. Dadi kusnudon rek. Aku saiki yo ngono kusnudon. Tapi ngono gak Jumatan pisan kas tak rabekno. Ya Allah, teman itu sifat haya, sifat sakho itu adalah sifat yang dimiliki oleh para wali itu. Nah, para wali. Ya, ketika kemarin di Gubuk itu sudah saya jelaskan ya, dari wali itu ada wali wali kutub ya, wali jenis aimah, ana wali autat, ana wali nukoba, nujaba, wali abdal kan gitu kan. Itu yang keseluruhannya ada yang 1, ada yang 2, ada yang 4, ada yang 7, ada yang 12, ada yang 40. Itu jumlah-jumlah wali itu. Jadi no dunya kabeh ono wali. Laisal wali ilal wali. Sing roh wali yo padha waline.
Kayak Mbah Hamid iki kira-kira mau Mbah Samud iki mang gak Mbah Hamid sing apa dawuh gak ana wong ero. Ngono ya. Termasuk Mbah Hamid ini yang dibongkar Mbah Hamid kewaliannya diantaranya Mbah Mun, Mbah Maimun Zubair itu yang membongkar kewaliannya termasuk Mbah Hamid Pasuruan. Masya Allah. Ya, jadi sifat sakhok dan sifat haya ini dimiliki oleh para wali. Yes. Lanjutnya ya Ali hu Ali, man lam yakun waro'an anil ma'asi fa batanul ardi khairun lahu min dhuhriha. Ya Ali hu Ali, man utai sapane wong iku lam yakun ora ana iku waro'an warok wong kang ngreksa anil ma'asi saking pira permaksiat fa batanul ardi mongko utawi jerone bumi iku khairun luwih bagus liman kedue wong min dhuhriha katimbang saking jabone aret li annahu karana sak temene man iku la imana ora ana iman iku maujud fi qalbihi ing dalem atine eman. Wis jare Kanjeng Nabi nek Sayyidina Ali hu Ali wong sing ora duwe sifat warok ora iso ngreksa saking berbagai macam maksiat, berbagai macam dosa cilik, dosa gede. Wis, wong iku luwih apik nek jerone bumi ae timbangane njaba. Nah, jerone bumi berarti apa? Mate berarti. Luwih apik mati timbang ngene iku. Percuma karena apa? Karena li annahu la imana fi qalbihi. Iku gak iman. Insyaallah tambah urip nek donya kan dosa-dosane akeh dosane wae. Nek akeh dosane, dosa-dosane malah besok akeh suwe ana nggone oleh mampir neraka. Ngono lho. Ya Ali hu Ali, aslul wara'i utawi pokoke warok iku tarkul harami, iku tarkul harami ninggalaken perkara haram. Wamalan barang-barang harama kang ngaramaken sapa Allahu Gusti Allah, sapa Allahu Gusti Allah. Wamalan barang-barang harama kang ngaramaken sapa Allah Gusti Allah taala. Wa rasul karomi, haromi karo karomi beda. Wa rasul karomi, kalau haromi haram, karo karomi apa? Kamulyan. Wa rasul karomi utawi pokoke kamulyaan iku fitar ilmaasi ing dalem ninggal maksiat, ing dalem ninggal maksiat. Di asal-asale pokok-pokoke warok. Apa sih pokoke warok iku? Wis warok iku gampang ninggalno perkara-perkara sing haram. Perkara-perkara sing haram lan perkara sing diharamaken karo Allah taala iku warok. Nah, syukur bagi aja dicacak haram. Subhati lho. Nek para wali ku mang subhati ku moh. Apa maneh haram. Di asal pokoknya warok adalah tarkul haram. Pokoknya kalau kita ini sudah bisa meninggalkan sesuatu apapun yang jelas-jelas itu haram, kok kita bisa meninggalkan berarti kita sudah mempunyai sifat warok, ya. Tapi kalau haram diterjang, barang riba diterjang, apa barang riba itu? Barang riba itu kadang-kadang takoni apa barang riba duren karo nongko ngawur ae. Riba apa rine nek jaba. Dudu iku maksude. Barang riba itu sesuatu yang dihasilkan dengan cara yang tidak diridhoi Allah. Dagang dicampuri goro, umpamane gelem ngentit, gelem korupsi. Nah itu kadang-kadang wong tani ngono. Duwe sawah nggih ngisor, ya umpamane. Akhire galengane tanggane sing dhuwure kualong, suwe-suwe melengkung. Iki kadang-kadang ono. Ono. Biyen aku waktu apa jenenge mang
nggak jadi. Biyen itu ada orang punya sawah. Sawahnya itu kira-kira ya 3 meter. Terus gandeng karo dalan. Dalan apa? Dalane sepur, dalane lori lah. Dalane lori kira-kira iku 7 meter ambane. Terus ana nggone pinggire dalan lori iku, roh lori ta? Lori iku ya kok sing kaya sepur gawe mau tebu lho ya. Iku ana wite poh, ana wite pencit. Nah, suwe-suwe dipuaculi karo sing di sawah iku. Dadi akhire saiki sawah iku sing 7 meter, terus dalane lori karek 2 meter. Ya, wit pencit sing biyen iku ana nggone tengahe dalane lori, saiki ana nggone tengahe sawah. Nah, itu termasuk orang yang mau seperti itu, ini berarti tidak punya sifat warok. Mau mangan barang riba. Ngono padha karo. Dagang ngono gelem ngurangi timbangan, ngurangi takeran. Iki termasuk apa jenenge mang mau barang riba. Maka kita harus yang hati-hati karena makanan haram itu kalau misalnya benih-benih kita, kemudian kita ini masih produktif untuk bisa mempunyai anak misalnya, ternyata kita makan barang yang haram, maka benih kita kecampuran barang-barang yang haram, besok anake ya bukan anak haram, bukan, besok anake itu akhirnya jadi anak yang iso-iso anak sing nakal, sing durhaka. Karena apa? Kebanyakan mangan barang haram, mangan barang riba. Ya, wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Iya kan alhamdulillah, iya kan satu